Ya, bersama Kuser Utawi Nanang Haryadi di Kota Malang. Tanggal 12 Desember tahun 2017 Masehi. Yahu, usus alus lan usus besar ingsun binari ing dalam dodo ingsun binari ngante wujud urip sejati. Soho kuat sejati, soho waras sejati, soho pinaringan toyo ratu dikarosan sejati, saklawasi. Yahu, usus alus lan usus besar ing dalem awak ingsun pinaringan toyo wujud urip sejati, soho kuat sejati, soho waras sejati, soho pinaringan toyo ratu dikarosan sejati, saklawasi. Tan kena ing tuwa, tan kena ing loro, tan kena ing pati, saklawase dadi wujud nyata sejati. Yahu, usus alus lan usus besar ing dalem awak ingsun binaringan toyo wujud urip sejati, soho war sejati, soho kuat sejati, soho binaringan toyo ratu nikarosan sejati, saklawase. Yahu, usus ing dalem awak ingsun binaringan toyo wujud urip sejati, soho kuat sejati, soho waras sejati, saklawase. Tan kena ing tuwa, tan kena ing loro, tan kena ing pati, saklawase dadi wujud nyata sejati. Yahu, usus usus ing dalem awak Nanang Haryadi utawi Gusar utawi ingsun pribadi binaringan toyo wujud urip sejati, soho waras sejati, soho kuat sejati, soho binaringan toyo ratu nikarosan sejati, soho sampurna sejati. Yahu, usus alus lan usus besar ing dalem awak utawi jasad Nanang Haryadi utawi Gusar utawi ingsun pribadi binaringan toyo wujud urip sejati, soho kuat sejati, soho waras sejati, saklawase. Soho binaringan toyo ratu nikarosan sejati, saklawase. Tan kena ing tuwa, tan kena ing loro, tan kena ing pati, saklawase dadi wujud nyata sejati, saklawase. Yahu, usus alus lan usus besar ing dalem awak ingsun binaringan toyo wujud urip sejati, soho waras sejati, soho kuat sejati, soho binaringan toyo ratu nikarosan sejati, saklawase. Soho kasembatan sejati, saklawase. Yahu, usus alus lan usus besar ing dalem awak ingsun utawi jasad ingsun binaringan toyo wujud tan kena ing tuwa, tan kena ing loro, tan kena ing rusak, tan kena ing pati, saklawase dadi wujud nyata sejati, saklawase.